ngasta pusaka nggih Kang Mas mboten prayogi. Ya wong ayu. Lolo sembung niki. Papano Kang Maton ya wong ayu. Sedika dawuh. Temanten kekalih sowan dumateng Rama Ibu ingkang sampun anggula wentah rikala linarke ning jagat Padang kanthi dioso. Bapak Kristina kita ngaturaken sugeng pangabekti Bapak. Kristina kita nyuwun dipalilah Bapak. Badhe sang sesarangan kalian Mas Pian Bapak. Kula sampun tresna saestu kalian Mas Pian Bapak. Nyuwun dipalilah Bapak. Nyuwun pangapunten dereng saged atur piwales menapa-menapa nggih Bapak. Ya wong ayu, tak pengestoni Ibu. Anggita ngaturaken sungkem pangabekti Ibu. Anggita nyuwun dipalilah Ibu. Badhe kisah sesarengan kalian Mas Pian. Ya wong ayu. Tak pengestoni Nduk, sing ati-ati ya Nduk, sing padha rukun. Aja padha padudon ya, Nger. Nek ana rembug, dirembug sira wong loro. Aja padudon, aja purian. Aja pradulan marang sapa wae bab rumah tanggamu ya wong ayu, wong bagus. Sowan dumateng Bapak Supardi ingkang hanyuri saha Ibu Tamira. Ibu Bapak pian ngaturaken sungkem pangabekti. Pian nyuwun dipalilah nyuwun pangestu. Pian badhe gesang sesarengan kalian di Anggita. Cah bagus putraku sing tak tresnani. Lek isih cilik sira tak kudang tak lelo-lelo ledong tak emban nganggo slendang jabatik kawung. Nek gedhe nek mengko wanita jati aja kleru pilihanmu. Pilihanmu Anggita cocok. Nger pilihanmu cocok. Anggita kuwi bobot bibit-bibite apik kok Nger. Putane Pak Ahmad Kalikin. Sekranding jeruk sari nggih. Tanggane Mbak Waryonah bakul gas nggih. Mbak Waryonah daleme mriku. Nah, tanggane nggih. Kula asring dolan mriku. Enten pasar murah nika. Paripurna anggenipun temanten kekalih leksananipun cara kerobongan. Gendhingipun dimatikan Mas. Dumateng Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Sumangga sinambung upacara pasrah panampi temanten. Saderengipun pasrah panampi monggo foto tedhak sungging rumiyin. Monggo tedhak sungging menika khusus kalian Rama ibunipun. Foto keluarga mangke nyusul. Pun kendinge diteruske melih Mas. Nggih. Tedhak sungging foto kalian Rama ibunipun ing pangajap. Temanten kekalih tansah anggo ngenget bilih dinten menika kawiwaha kadhawuhaken kalian Rama ibunipun. Sinenan para sesepuh pini sepuh, para tamu agung sedaya ingkang dinten menika rawuh ing sasana pahargyan saperlu paring berkah pangestu anekseni dhawuhe temanten kekalih. Awit saking menika daya-daya ing pangajap Rama ibunipun temanten kekalih tansah langgung ngenget marang purwaning dumadi duk kawiwaha dinten menika ngantos sak lami-laminipun gangsal taun sedasa taun kalih dasa taun lan sak panunggalanipun kabungan putra setunggal kalih. Mugi-mugi tansah enget dinten menika kawiwaha kadhawuhaken pramila menawi lebaran salat hari raya Idul Fitri temanten kekalih bikak fotonipun ngetel videonipun
Dik, aku nak nonton video iki wis 20 tahun kepungkur. Aku isih gawang-gawang ngendikane bapak ibu karo awake dhewe. Ngendikanipun kados pundi Kang Mas? Bapak ibu ngendika awake dhewe sing padha rukun. Rukun agawe santosa, cerah agawe dubrak. Aja nganti ngedhekke padudon. Ngaten kula nggih kemutan Kang Mas, awake dhewe dikon sing rukun ana rembug dirembug. Aja ngedhekke padudon, aja ngedhekke anggone purian. Aja pradulan karo sapa wae. Nggih Kang Mas, matur nuwun. Sampun menggah rumiyin kalajengaken pasrah panampi, mangke foto keluarga Dumas mangke sak sampinipun pasrah panampi. Dumateng para rawuh, para sepuh, para pepundhen ingkang satu kinabekten, keluarga ageng Bapak Supardi almarhum, Ibu Damirah saking Kuyudan Desa Wonorejo, Kecamatan Kajen, Kabupaten Pekalongan. Badhe kepareng pasrah temanten kakung dumateng keluarga ageng Bapak Ahmad Khalidin, Ibu Rusana. Gegandengan keluarga ageng Bapak Supardi almarhum Ibu Damirah. Wekdal menika saweg bom-bom pingaing penggalih ngantos-ngantos boten saged masrahaken piyambak. Pasrah temanten kakung kasarira pepundhen kula Bapak Parto. Dumateng Bapak Parto, sumangga Bapak Parto kula dherekaken jengkar saking Palenggan Agung ngayahi wajib masrahaken temanten kakung dumateng keluarga ageng Bapak Ahmad Khalidin, Ibu Rusana. Wekdal kula aturaken sumangga nuwun.